Azam, jam, apa mungkin kono? Awakmu lu nopo? Kok kita sedih ngono tak ngerti telepon mau. Aku lagi mikir ke masa depan kok Om. Lah nopo dipikirke? Yang penting tadi intinya ngene, awakmu tak fokus belajar. Belajar supaya ini pinter, nek wis pinter kok awakmu lakon sukses. Wong nek sing gak belajar tadi, engko gede-gede nih firman gitu kuwi. Kayak om ini iki lho. Karena kuliah